Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah ma ba'da. Alhamdulillah, kesempatan sonten menika kita saged ngrasakaken naos kita kitab Risalah Ahli Sunnah wal Jamaah. Mugi-mugi tansah dipun ridani dening Gusti Allah tatus amal hasanah fid dunya wa dunya wal akhirah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa junutihi wa ansarihi jami'il ikhwani minal anbiya' wal mursalin wal awliya'i wa syuhada'i wa sholihin wal khulafa'i rasyidin wal ulama'i wal 'amilin jami'il malaikatil muqarrabin wa khususan la hadratin jami'il syaikhina masyayikhil kiram wa asatidina asatidil kiram jami'il musannifin wal mu'allifin khususan wa sayyidina hadratin mu'allif hadzal kitab asy-syaikh Muhammad Hashim Ash'ari wa jami'i talamidhina sya'ulillahi ta'ala lahumul fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shalatu wassalamu 'alaika wa 'ala alika ya sayyidi ya rasulullah alimni wa rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilmu ka utawi oleh ngerti sira anakulal amri ing temen setuhune saben-saben perkara iku amri perkara ingsun huwa ya ilmu kana kulal amri amri iku al makna perkara kang den karepaken utawa iku al makna makna al musamma kang den arani apa makna ittihadi kelawan aran tunggal utawa ittihad. Jadi oleh awake dhewe ngerti nek saben-saben perkara niku janjane perkarane Gusti Allah. Jadi sakjane wabeh apa sing tumita nek ngalam dunya iki kuwi ya urusane Gusti Allah. Lah ngoten niku diarani wal musma'na al musamma bittihad. Niku diarani makna ittihad ya ngoten niku asline. Asline. Wala butalan wajib indakulin muslimin dalam sandingi saben-saben wong Islam min hadzin saking bagian suwiji fi hadzal maqam yang dalam iki maqam wa intafaroku wa intafawatulan senajan podo bido-bido sopo muslim. Jadi wong Islam asli ini kuwi kabeh wajib kudu ngerti ngoten niku lek kabeh urusan ning alam donya apa sing tumintah ning alam donya iki ora iso lepas karo urusane Gusti Allah. Senajan to ngoten niku ya saben-saben wong niku ora padha. Jadi gak padha, tingkate niku mboten padha. Ya, antarané siji karo sijine niku gak padha. Nah iki janjane kabeh saben-saben wong Islam niku kudu duweni bagian saka makom niki kudu. Wainama atal tulan angin pesnin dawakan sopa ingsun alkalama ing bicoro ala hadhi ta'ifati ing atasi kiki pantan li anna dhororohum kena teman setuhuni bahayani kiki pantan alal muslimina ing atasi wong Islam kabeh. Alal muslimina yang ngatasi wong Islam kabeh iku aksar luwe oke mindorori jami'il kafaroti saking bahaya nih sekabeh nih piro-piro kekafiran wal muktadi inalan wongkan podo gawi bid'ah kabeh faina kasiron krono temen seduni wong oke
minan nasi saking menungso iku ya dimunahum padha ngegungaken sapa nas ing hadhihi taifah wa isma'una lan padha ngrungu sapa anas kalamahum ing ucapane hadhihi nas hadhihi taifah majalim sartane bodhone hadhihi taifah sekleru majalim sartane bodhone anas biasa li bil kalamil arabi kelawan piro-piro usrupe kalam al-arabi kang bungsu arab apa kalam wakat rawalan teman-teman ngeriwayatakan sebal usmu'i imam asmu'i anil khalili saking Syekh Khalil an ibni an abi umar saking abi umar ibni al-ala'i kang jadi anak lanangi ala' anawing teman setuni al-khalil ibni umar ana ing teman setuhune Amr bin Ala' ya kleru iku kala dawuh sapa Amr bin Ala' aksaru mentawi okeh luweh okeh okeh wong tezan taku kang zindik sapa man bin Iraq ing dalam tanah Iraq iku lijahlihim krana bodhone man bila Arabiyah iklawan bahasa Arab wahu mutawi aksar diiktikadihim kelawan iktikate aksar al-khulula ing manggone pengiran ing dalam makhluk wal-iktikadalan manunggali kawula gusti iku kafaratun kafir iku kafaratun kafir lah wa inama atoltul kalam ala hadhihi taifanya Mbah Hasyim As'ari teng mriki kok kiambake niku leh nerang nih masalah pantan niki yaitu pantan sing bahas mengenai masalah hulul itikad niku kok ngerodok dawa dhewe krono miturut Mbah Hasyim As'ari yang beriku paham niki hulul itikad niku paham sing paling bahaya diantara nih paham-paham sing dia nih kan gunung Islam kabeh jadi ini paham niki sing luwih berbahaya timbangannya sing liyane niku luwih berbahaya nyapa fa inna kasirun minan nas yu'adzimunahum krana akeh-akeh manungsa niku ngegungne yang ngene wong-wong niki sale wa yasma'una kalamahum ajali biasa li bil arabi biasa li bil kalamil arabi lha kok ape padha ngrungokne yang ngene kalami wong-wong niki sartane wong-wong niku bodho kabeh ning ngene urusan bahasa Arab dan soalnya apa sing dimaknani itihad karo hulul niku manunggale kawula Gusti Gusti Allah ya sejatine Gusti Allah ki ya aku ki ya Gusti Allah ngono sing kleru iki kan teng mriku tapi lek teng mriku kok e nyadari artine wa ilmuka annaku la alam amri kuwi lek ku abe urusan ing alam dunia iki janjane kuwi ku abe niku urusane Gusti Allah awake dhewe kudu meyakini ngoten niku lha kuwi makna sing jane dikarep niki ngoten niku. Dadi kula jenengan lamun to nek ngono kuwi enek kedadean nek ngalam donya iki, mbuh peristiwa apa ae. Terus ae sadar, oh iki tumitah mergo titahe Gusti Allah. Lho niku sing dikarep niki asli ngono kuwi. Enek musibah awake dhewe terus nyadari lek musibah iki mau sing gawe Gusti Allah, mulane kula jenengan kudu sabar, kudu tabah. Kudu iso nompo apa enake gak perlu awake dhewe kakehan protes dan lain sebagainya. Lho niku lek makna ngoten niku kudu wong Islam kudu duweni kabeh. Tapi lek sing dimaknani ya kuwi mau manunggaling kawula Gusti. Terus akhire dianggepan lek Gusti Allah ki aku dan lain sebagainya. Lho niku sing bahaya ki ngoten niku. Lah kadang-kadang ngoten niku mergo wong niku ya
wong males ya arep ngibadah, wong olahraga tok ngibadah kan megur salat misale. Ngoten niku kan megur olahraga fisik tok. Sing penting atine madhep nyang ngene Gusti Allah, atine ngene salate salat daim dan seterusnya. Lah kuwi asline wong sing males ngoten niku. Nafsune sing glindih nyang ngene dhewe ning omongane kaya-kaya omongane niku kaya-kaya kabeh niku barang-barang Gusti Allah, barang-barang iku pengiran, barang-barang anu ngene. Lah iki kadang-kadang dadekne wong-wong sing setelah bodoh, rapat yang ngerti bahasa Arab, rapat yang ngerti agama, gampang kepencut. Gampang kepencut, terus akhirnya podo melu-melu, ya ora sholat, ya ora gelem ibadah. Ya pokoknya yang penting yakini jerene Gusti Allah.